Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Al-hadis au kama qala. Hadratal muhtaramin, para ulama lan sedaya para umara ingkang hadir rahimakumullah. Wabil khusus takmir Masjid Al-Falah, sedaya kemawon ingkang rawuh rahimakumullah, khusus malih kepada semua jamaah pengajian wisata rohani Masjid Al-Falah Tuban yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini sepatutnya kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita ditakdirkan oleh Allah bisa bertemu dalam majelis ilmu. Mudah-mudahan tempat ini menjadi tempat yang barokah. Mudah-mudahan kita pulang mendapat ilmu yang barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah, kados-kados mboten adab, mboten sopan. Kawula dipun suwun maringi mauidhatul hasanah utawi ceramah wisata rohani di masjid ini. Ini mengapa? Karena latar belakang sekolah saya. Niki wau kula panggih murid kula sanjang Pak Isom nggih. Nggih. Kula murid jenengan. Tahun pinten? Tahun 2000 berapa kalau mau. Benjenengan mucal bahasa Inggris nggih. Kula niki guru bahasa Inggris. Ngoten. Kula mulai tahun 81 ngantos sakniki mucal bahasa Inggris, mboten atos ngaos kitab kuning. Dalu niki kula diplokodo niki. Nggih. Kula kajibah supados maringi mauidhatul hasanah. Ini merupakan beban yang luar biasa. Kula namung niat setunggal wonten ngriki sepindah silaturahim. Kaping kalih mangke badhe ngaturaken beke cocok.
ngoten mawon. Dan ini merupakan silaturahim kula ingkang kaping kalih. Yang pertama dulu sholat Idul Adha, saya sholat di sini juga. Saya khutbah tahun berapa di tempat ini. Untuk wisata rohani, kula sering dipun hubungi, ternyata mboten saged, mestine injing niki kula nggih rutinan ten Jombang. Rutinan tafsir iblis. Nggih. Kula gantosaken anak kula. Nggih. Ini Abah disuwun silaturahim nang Tuban. Sebulan yang lalu kula ngisi ten masjid kabupaten. Nggih. Kebetulan malam kula wonten acara 100 harinya stafipun Menpora wonten daerah Dukun. Terus Jumat dalu kula ten Dukun, subuh isuk pun ten kene kabupaten, ten kene Pak Fathul Huda Bupati. Dinten niki alhamdulillah wau dalu kula silaturahim wonten daerah Panceng, Sedayu, Gresik. Dinten niki alhamdulillah pas jam 6 kula mlebet ten Masjid Al Falah. Alhamdulillah mboten telat, alhamdulillah sehat. Kula niki nggih supir, nggih ngaji. Nggih. Bapak anak kula dinten niki sing biasa nyupir diundang ten kene Bandar Lampung, ten Bukit Tinggi selama 3 hari. Wingi pas mudhun ten kene lapangan udara Bandar Lampung, kebetulan meh bareng kalian kapalipun Pak Jokowi dalam rangka meresmikan jalan tol wonten Bandar Lampung. Kula hubungi nek iso mulih Abah terno ngaji ten kene Tuban, ternyata anak kula ten Sumatera. Nggih, keliling niku penggaweane keliling, nggih. Dakwahe lewat motivator. Nggih. Jadi, dia motivator nasional tapi diselipkan nggih menika dakwah sebab jurusanipun nggih menika tasawuf. Kuliahipun wonten UIN Bandung. Bapak Ibu rahimakumullah, menawi latar belakang dalem menika mucal bahasa Inggris, niki ngaji napa? Bahasa Inggris. Ya Allah. Kula niki menawi ngaos sing dampingi niku putra, menawi mboten putra ibu. Niki wau harim kula nggih nderek duka wonten pundi. Nggih, wonten wingking menawi. Nggih. Oh, menika wonten wingking piyambak nggih. Niki wau kula dipun dampingi menawi kala wingi. Bapak Ibu rahimakumullah, ten gene agama Islam niki wonten istilah-istilah. Istilah niki menawi mboten dipun pahami dados salah paham, misunderstanding. Nggih, do you understand? Understand. Nggih. Istilah-istilah ten gene Quran niku nek mboten dipahami model pondok blakrak. Nggih. Medal saking inti niku sing kathah. Setunggalipun wekdal wonten khatib niku nerangaken bila seluruh makhluk Allah itu bersujud kepada Allah. Diterangaken mundut surat Ar-Rahman. Sebagaimana firman Allah dalam surat Ar-Rahman, wan najmu was-syajaru yasjudan. Diterjemahno kalayan tiang niku, dan demi bintang, bintang dan pepohonan dua-duanya sujud kepada Allah. Niki nek mboten atus mondok mesti maknane ngoten. Sedangkan bahasa Quran kadang-kadang mboten sami kalian bahasa tafsir. Jangan bika mangke menawi kundur surat Ar-Rahman ayat 6 kalimat wan najmu menawi dipun maknani an-najm menika bintang. Nggih. Tapi ten ayat niku maknanipun sanes bintang. An-najm menika sejenis tanaman. Nek ten tafsir Jalalain an-nabat malasa qalahu. Tanaman yang tidak ada batangnya.
Kalau syajar menika tanaman yang ada batangnya. Wonten pelem, wonten krambil, kena nggo ngobong boto. Ini bukan, ini an-nabat. An-nabat. Quran dawuh an-najm. Pun niku setunggal. Saniki lagi viral niku kata kafir. Enjang menika kula mboten badhe bahas niku engko tambah viral maneh. Enten istilah-istilah setunggal mukmin. Insyaallah sampun dipunaturaken dening para ulama selama 10 tahun ini mungkin di masjid ini. Karena sudah hampir 500 pertemuan enggak salah. Sudah hampir ulang tahun yang ke-10 pengawasan niki. Wonten istilah kafir. Wonten istilah munafik. Wonten istilah musyrik. Enjang menika kula boten badhe bahas kafir, munafik mboten. Kula pundhut sing nomor 4 inggih menika musyrik. Pertanyaan muncul, pengajian yang sudah lama dilaksanakan, mungkin dari pendengar, mustami'in, mustami'at, ada yang masih ingat. Munculipun syirik pertama kali pada zaman Nabi sinten. Ini perlu ada hadiah ngeten iki. Mulai ada syirik niku zaman sinten coba? Menawi kita sampun mengertos mulai syirik zaman Nabi A oleh Allah, maka manusia yang sudah syirik harus kembali ke jalan Allah. Allah ngutus ingkang asmanipun Rasul. Mangke panjenengan bikak ten surat An-Nahl. Ayat 36 Allah dawuh. Walaqad ba'asna fi kulli ummatir rasula. Sungguh Allah telah mengutus setiap masa, setiap waktu seorang rasul. Napa visinipun, apa misi rasul namung kalih tugasipun ten ayat niki. Setunggal anik budullah mengajak umat kaum supaya menyembah Allah. Yang kedua, wajtanibut taghut kalimatipun. Rasul diutus supaya umat kaum menjauhi taghut. Kalimat taghut niki menawi dipun bikak ten semua tafsir kecuali tafsir Jalalain. Taghut niku maknanya sesembahan selain Allah. Niku taghut. Nggih. Tapi tafsir Jalalain niki ternyata luar biasa telitinipun dalam bab bahasa Quran. Bener menawi pingin pirsa betulkah an-najm maknanya bukan bintang, menjenengan bikak tentang tafsir Jalalain. Itulah maka kenapa di pondok pesantren tafsir Jalalain harus diajarkan. Supaya terus napa? Maknane mboten medal saking inti Al-Qur'an. Taghut menurut tafsir Jalalain niku dimanani al-ausanu. Al-ausanu. Apa al-ausan itu? Al-ausan itu suratul insan, bentuke menungso, masnu'atun minal hajar. Mid'in yang terbuat dari batu. Mulai munculipun ilmu memahat zaman Nabi sinten. Mulai muncul ilmu memahat zamanipun sinten. Ternyata zamanipun Nabiullah Idris alaihissalam.
Nabi Idris. Pirsa asmanipun Nabiullah Idris menika sinten? Idris menika namung gelar karena banyaknya belajar disebut Idrisun likasrati dirasatihi. Karena banyaknya belajar ilmu pengetahuan disebut Idrisun wong sing akeh belajare. Nek ngoten sinten jenenge? Tugas minggu depan dikumpulkan. Ilmu memahat berkembang di zaman Nabiullah Idris alaihissalam. Yun sewu Al-Quran dawuh toh, zaman semanten boten wonten kertas, boten saged nggambar tokoh, boten saged. Usananipun tokoh digambar dalam bentuk patung, arca dipahat. Ketika patung dipahat tujuanipun napa? Liyuqarribuna ilallahi zulfa. Nyuwun sewu jenengan napa wonten ingkang nderek thariqahe Kiai Utsman Al-Ishaqi Sawapulo. Nek panjenengan nderek thariqate Kiai Utsman Al-Ishaqi Sawapulo utawi Kiai Asrori Kedinding Surabaya, kula yakin jenengan pasti punya gambarnya tokoh niku. Menawi panjenengan fanatik ambek Nahdlatul Ulama, pasti punya gambarnya Yai Hasyim Asy'ari dan Yai Wahab Kasbullah. Yang jenengan termasuk wong Muhammadiyah, kula yakin gadah gambaripun Ki Haji Ahmad Dahlan. Jeneng cilike Muhammad Darwis, keturunan Kiai Ageng Gribik. Niku nek teng kene silsilah Kiai Ageng Gribik. Nggih. Pirsa Kiai Ageng Gribik. Teng Klaten Jawa Tengah. Nggih, Ki Ageng Gribik teng Jawa Tengah. Niku asli wong Gresik kabeh. Pamijahan niku asli wong Gresik. Syekh Abdul Muhyi niku asli wong Gresik. Belajar ilmu dengan Syekh Abdul Rauf As-Singkli, belajar thariqah Satoriyah. Keken dakwah akhirnya menemukan tempat dan daerah Pamijahan. Sing biasai para jamaah sering ziarah pasti mampir ten Pamijahan. Niku Syekh Abdul Muhyi. Thariqate Qadiriyah Naqsabandiyah As-Satoriyah. Nggih. Apal wong kula niku sering teng mriku. Kula sering teng kene Pamijahan. Nggih. Winginane nggih nembe wonten mriki ya rombongan. Nggih. Ternyata di mriku dipun maknani kalian tafsir Al-Jalalain at-tauhid bimana al-ausanu. Bentuk jamak. Mufradipun al-wasanu. Al-wasanu. Apa al-wasan? Dipun sebat nyuwun sewu bentuk gambarnya manusia tapi terbuat daripada batu. Tujuan utama mengingat kembali tenggene tokoh-tokohnya supaya ibadahi tambah cedek dengan Gusti Allah liyuqarribuna ilaihi zulfa. Jangan masang gambar tenggene damel napa sih? Seiling gurune. Seiling syekh sing ulang aku biyen tauhid. Mesti wonten gambar kaya ngoten, kadang-kadang wonten sing fanatik kaya ngoten niku. Biyen nggih wonten ingkang fanatik sami. Barang tidak ada pencerahan agama, tidak ada pencerahan ilmu agama, mboten wonten pengaosan rutin kaya ngeten. Tambah dino, anak-anake wong biyen akhire mboten angsal pelajaran agama. Wusananipun mlebet teng kamare abahe ana jenenge ausan. Lho, bapak sukses iki nek ngono njaluk nang patung ki bae ngoten. Mlebu teng gene mihrab, mlebu teng gene musala tempat ibadah wong tuane, tapi anake enggak dididik agama. Akhirnya nyuwun teng gene patung. Dilalah nyuwun patung dikabulno mbek patunge coba. Kondo kancane. Lah nyapamu nang masjid barang. Lah nyapamu nyembah Allah, njaluk patung coba petamban yo. Wah, akhirnya masyarakat nggawe patung, geden-gedenan patung. Sak negara dah duwe patung kabeh akhir. Entek.
Itulah zaman yang disebut oleh tafsir Ibnu Katsir, dunia ini pernah dihuni seluruhnya muslim selama 10 abad. Dados nyuwun sewu donya niki natos sedaya niku mukmin, sedaya niku muslim niku selama 10 abad. 1000 tahun. Dimulai generasi Nabiullah Adam terus sampai Nabi Adam, terus datang pengikut-pengikut Nabi Idris, wusananipun boten-boten pencerahan agama di akhir generasi-generasi, akhirnya masyarakat tidak menyembah Allah, akhirnya pun menyembah patung. Karena banyak nyembah patung, Allah mengutus seorang rasul ingkang kula dipun sebat sinten inggih menika Nabiullah Nuh alaihi salam. Dados munculipun pemahatan, munculipun syirik menika zamanipun Nabiullah Nuh alaihi salam. Mulai didakwai masyarakat la ilaha illallah. Zikir nafi isbat la ilaha, ora ana pangeran iku maujud, menafikan semua bentuk ketuhanan. Illallah, menetapkan hanya Allah. Nabi Nuh dakwah dipun sebat teng Al-Qur'an 950 tahun coba. Di antara nabi yang panjang dakwahipun, yuswanipun satu-satunya adalah Nabiullah Nuh alaihi salam. Dakwah itu 950 tahun. Coba. Nabi Nuh diutus menjadi rasul, panjenenganipun menurut tafsir Al-Ibris Yai Bisri Mustafa, panjenenganipun diangkat menjadi rasul niku yuswanipun 350 tahun. Niki neten tafsir Ibrisipun Yai Bisri Mustafa. Lah nek niku 350 ditambah 950 ditambah maneh wong umur niku 1600 coba. Lho kaya napa coba? Jenengan umur 80 untuk nentek kabeh pisan. Nggih. Wis do kena asam urat. Wis do kena napa niku kolesterol. Nabi Nuh biyen apa ya kena kolesterol? Lha mboten coba. Nggih. Nggih. Mboten nggih. Nah saat ini kok enten penyakit kolesterol ini pundi coba? Sampai Nabi Muhammad niku sikile bengkak, niku sebab ibadah, sebab sholat. Lho saat ini wong sikile bengkak, napa sebab sholat? Ya Allah. Nduk kene enek tah wong Tuban, sikile bengkak sebab sholat ngoten coba. Ya Allah. Kanjeng Nabi sukunipun bengkak, sikilipun bengkak, delamanipun bengkak. Menika sebab ngadahipun salat wonten ngarsanipun Allah. Nyuntuh salate Kanjeng Nabi mboten nutut jenengan, apa maneh salat sunat mboten nutut jenengan. Ten kitab At-Tarawih fi Ahdi Rasulillah. Wonten kitab At-Tarawih fi Ahdi Rasulillah. Menika disebutaken Nabi salat qiyamul lail dalu, salat malam. Sak rakaat niku butuh waktu 1 jam. 2 rakaat niku 2 jam. Lah awak-awakan salat tarawih model kaya ngoten ya entek makmume. Panjenengan waos mangke teng kitab At-Tarawih fi Ahdi Rasulillah, Dr. Atiyah Salim menulis bahwa zaman Rasulullah qiyamul lail 2 rakaat butuh waktu 2 jam lebih, itu Rasulullah. Dan mriki pinten menit. Sing penting tumak nina pun dikei ukuran ambek wali songo dimulai teko alhaakumut takasur. Iku ukuran normal. Nggih mboten kecepeten, nggih mboten kedangon. Sing tuwek yo gak kelabaan, nggih mboten jungkir walik. Tapi Allah salam tuh terus ngoten niku kaya napa coba nek nom-noman sing ngimami coba. Tapi insyaallah masjid ngeten tasih istiqomah.
Dan mudah-mudahan pengajian seperti ini istiqomah. Niki saged ngangkat derajat jenengan wonten ngarsanipun Allah. Nah, niki insyaallah ngaten iki. Tambah ilmu, tambah diamalkan, tambah ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Zaman Nabiullah Ibrahim ternyata sesembahanipun pun boten menggunakan hajar. Dengan bersani ayat Quran. Allah dawuh, wa idz qala Ibrahim rabbuhu. Oh, sandes niki. Wa idz qala Ibrahim rabbi ja'al hadzal balada amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Nggih. Zaman rumiyin menggunakan ausan, tauhid bimana ausan, wong biyen nyembah watu. Nggih. Termasuk Tuban niki biyen nggih napa nyembah watu? Nggih, wong ini biyen Tuban niki wilayah di bawah kerajaan Majapahit. Nggih. Tuban niki mulai wonten Islam niku zaman bupati yang ke-6 nek mboten tepat. Niki kula terangaken kabupaten wingi niku. Nggih. Nggih. Niki mulai bupati yang ke-6 niki Islam. Ku tahun pinten? Tahun 1400 pinten niku coba. Nggih. Niki Tuban pun mulai enten Islam masuk teng mriki. Nggih. Makanya ten ngene Tuban niki pantes dipun paringi kota wali. Nggih. Kula wengenane teng kabupaten donga muga-muga Tuban iki kaya Madinah dadi kota Madinah. Tuban menjadi kota yang thayyibah. Sing untung sing bejo ngoten. Nggih. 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 Thayyibah. Nggih. Pun Nabi Ibrahim ini balik Nabi Ibrahim dhisik. Nabi Ibrahim nyuwun sewu Quran dawuh anak budal asnam. Tenggene tarikhul Islam karena Syekh Abdul Qadir dipun terangaken. Al asnam niku jamak mufrate as-sonamu. As-sonam. Maknane bahasa Indonesia padha. Tauhid niku nek Departemen Agama mboten wani maknani. Mangke jangan pirsani dibuka surat An-Nahl 36 dipun bika ternyata tidak ada dan jauhilah tauhid ngoten kok. Sing maknani ausan niku tafsir Jalalain. Kula beto tafsir Al-Munir ten ngene mobil niku mboten enten. Sesembahan hanya selain Allah. Dan tafsir Marawi nggih sami, sesembahan selain Allah itu tauhid. Niku tauhid. Tapi tafsir jalan dipun jelasaken. Pertama kali orang tidak menyembah Allah dimulai dari nyembah berhala yang terbuat dari batu masnu'ah minal hajar. Tapi zaman Nabiullah Ibrahim ternyata sesembahanipun pun benten, tidak menggunakan kata tauhid, tapi langsung asnam. Ternyata nopo asnam niku suratul insan bentuke menungso, tapi masnu'ah minal khosyab au minal ma'dan. Patung yang terbuat dari kayu, patung yang terbuat dari makdan. Apa makdan menika? Patung yang terbuat dari besi, logam. Wonten patung saking logam. Niku zaman rumiyin. Zaman rumiyin. Kalau tauhid diartikan lebih luas, sesembahan selain Allah, maka seluruhnya bisa masuk niku. Zak niki nyuwun sewu. Sesembahan patung tidak saja terbuat dari batu, tidak saja terbuat dari kayu, tidak saja terbuat dari logam, tapi saat ini terbuat dari fiberglass. Dari fiberglass, patung-patung kaca. Nek daerah Seno terbuat dari salju.
Yang kesemuanya itu tadi, patung-patung itu semuanya tadi, itulah yang melalaikan orang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah semuanya tadi yang menjadikan kita ghaflah kepada Allah, lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirnya mboten nyembah Allah, akhirnya nyembah benda niku. Akhirnya apa? Iku sing disenengi. Yang panjenengan ngaji tasawuf pasti makin diterangno teng mriku niku. Barang kok disenengi iso dadi Tuhan. Niku. Nggih. Kinten-kinten HP jenengan niku termasuk tauhid napa mboten? Loh, ibu-ibu sing jawab nggih. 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 Kira-kira HP niku termasuk tauhid napa sanes ngaten coba. Jangan high-tech, jangan high-tech. Teknologi tinggi ini menjadikan kita lupa kepada Allah. Tapi jadikan wasilah, media untuk mendapatkan ilmu. Karena apa? Di HP banyak ilmu. Harim kulon niku nek kate ngaji sret ndelok. Pun data lengkap punan coba. Tapi kudu di cross check. Bener enggak? Buka teng hadis cocokno. Disampaikan pada ibu-ibu di Jombang. Niku. Sebab ini awan mengandalkan ngriku, nyuwun sewu, pun kadang-kadang terpotong, maka muncullah viral niku, ngoten coba. Makna mboten utuh, terpotong-potong pula. Kalau itu yang terjadi, dinten iki kathah tiyang bingung, sing bener iki sapa coba? Sing bener iki kiai iki apa kiai iki? Kok saiki saling tuding, menuding, saling salah menyalahkan. Sumber ilmu, jenengan nek kepingin membuktikan keilmuan itu benar dan tidak, jenengan namung setunggal. Panjenengan kedah pados sanate, sanat pun ikut tok. Panjenengan padosi sanate. Zikir kudu enek sanate. Nah terus dipun ucali toh zikir toh. Kanjeng Nabi ngulangi zikir tenggene Sayyidina Ali. Kalimate zikir nafi isbat. Pesene Kanjeng Nabi unik. Ali nek awakmu zikir nggawe kalimat iki, apa yang penting coba? Pejamkan kedua matamu coba. Ketika zikir, pejamkan kedua matamu. Tapi ketika sholat, jangan kau pejamkan matamu, itu bedanya. Ketika zikir, kalimat la ilaha illallah, aghmid ainaika ya Ali. Pejamkan kedua matamu, wahai Ali. Tapi ketika sholat, jenengan pun mau pun merembuh, ya Allah, coba. Apa mana isu-isu ngeten iki pun seliut ngeten iki. Seliut. Jenengan iki syukur alhamdulillah. Gusti Allah tasih paring jenenge ruh, masya Allah, amin coba. Ruh. Yang kedua panjenengan dipun paring Gusti Allah inggih menika kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tanpa ada itu tidak akan bisa hadir di tempat ini. Karena apa? Itu energi robbaniyah, itu energi ketuhanan. Itulah datang di tempat pengajian wisata rohani karena ada energi rohani. Itulah energi robbani. Tidak semua orang bisa hadir di sini. Ternyata panjenengan teng niki saged suku-suku Bathok, nggih, seluku-seluku Bathok elailu. Ngaji santai mawon mboten nggih. Mboten napa-napa coba. Nggih. Bu nyuwun sewu, menawi panjenengan sare niku ruhipun ten pundi, Bu? Loh, nek melayang berarti mati, Bu. Tiang tilem niku sing medal napanipun, Bu? Ilere. Tiang sare niku sing medal napanipun, Bu? Panjenengan senden terus seliut. Sing metu niku napane? Ten gene pondok ten kitab dipun terangaken. Ten gene awak niki
dilengkapi dening Allah inggih menika ruh, nomor kalih ar-rawanu. Rawan terjemahane wong kene sukma. Menawi panjenengan sari niku sing medal sukmane ruhe tetap. Terus nenek sing ngantuk berarti sukmanya keliling. Keliling. Kelilingipun ten pundi dipun sebataken ma bainal masyriq wal maghrib. Jenengan lungguh nduk Masjid Al-Falah iso keliling dunia enggak bayar coba. Ngantuk sak niki coba. Sukman jenengan saged keliling ma bainal masyriq hattal maghrib. Dadakno enek sing metu maneh. Napa? Akluhu akali. Metu pisan coba. Masa enek ta panjenengan sari berpikir ngoten. Nggih, mboten notos. Manek kepengin gak pikir, tilem mawon jenengan. Dados tiyang ingkang sari niku sing medal kalih setunggal ar-rawan, nomor kalih akal. Kok metune mboten bareng lho ngoten. Kok metune enggak bersamaan? Diadakno nyuwun sewu, roh niku napa rawan niku medal, dadono ketemu. Ternyata jenengan ten California niku. Nggih. Jalan-jalan nggih. Ten London nggih. Ten Sungai Tim yang sangat terkenal niku. Nggih. Dadakno nyuwun sewu jenengan bangkit, sadar, tangi saking sarenipun. Nalika panjenengan tangi, kinten-kinten eling enggak impenane? Gelek ngipi tapi gelek lali niku artosipun antara sukma dan akal metune mboten bareng. Tapi nek metune bareng nyuwun sewu, jenengan kok sare tangi jek ana ilingi. Nyuwun sewu, jek ana ilingi. Nduk California iku wapi. Jek eling saged jek eling. Dados akal jenengan saged keliling. Nggih. Sarene jenengan kalian sarenipun para aulia salafus sholih napa malih sarene Kanjeng Nabi mboten padha. Jenengan menawi sare niku wis lali wis Pak. Gak eling belas wis Pak. Kanjeng Nabi mboten ngaten. Nggih. Tenggene dibak dipun terangaken Kanjeng Nabi nggih sifat la yanamu la yaghfulu wa la yanamu. Nabi niku mboten natos lali. Jenengan lali? Golek lali. Nek gak ditagih lali. Gak ditagih mbek Bang lali niku awan. Lali. Tapi pengajian ini pun lali nggih. Pengajian pun lali saestu niki. Diopeni ya Allah niki keramat niki coba. Nggih. Dados menawi akal medal, rawan medal nggih sampun keliling dunia. Tapi nyuwun sewu, idza kharajar ruh min jasadil abdi, nek pun metu roh teko awak, ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Al-Fatihah ngoten. Nggih. Masyaallah ya ngoten. Gusti Allah ngelengkapi menungso ingkang kula aturaken sifate sirri sing mboten ketawis niku ruh. Enten malih jiwa nomor 3 ar-rawan sukma.
Enten malih Gusti Allah paring jenengan sing jenenge al-aqlu, akal. Allah paring jenengan, Allah paring datang panjenengan al-aqlu, akal. Winginane ten kabupaten kula mundhut surat Al-Isra ayat 70. Kula nerangaken bilih Bani Adam itu dimuliakan oleh Allah. Qur'ane walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdhila. Sadaqallahul azim. Ayat niki nerangaken bilih Bani Adam. Jenengan niki Bani Adam napa sanes? Panjenengan menika putunipun Nabi Adam napa sanes? Enek ta Bani Grandong. Jenengan iki mulya panggonan jenengan ten swarga asale punan. Lah kok metu nyapa? Lah wis anak nduk kono kok. Salah dhewe wong jenengane salah. Jenengan iki putune Nabi Adam dimulyakaken dening Allah. Menungso niku iso mulya syarate kudu duwe ilmu. Niku tafsir Jalalain. Niku tafsir Sawi. Dan tafsir Sawi dijelaskan walaqad karramna bani Adam, syarate wong tetep iso mulya, Bani Adam tetep menjadi wong sing kramat. Niku namung setunggal ten ngajeng dhewe ditulisi bil ilmi, dengan ilmu. Ilmu yang mana yang bisa ngangkat orang derajat? Satu, ilmu yang ada hubungannya dengan akidah. Dua, ilmu yang ada hubungannya dengan ibadah. Ilmu yang ada hubungannya dengan al-ihsan utawi al-akhlaqul karimah. Islam, iman, Islam, ihsan. Makanya jenengan nyuwun sewu sing pun masuk ten thariqat bendina aja lali zikire sing pokok mesti 165. Nggih. Zikire jenengan dihitung 165. 1 ihsan, 6 rukun iman, 5 adalah rukun Islam. Niku nek melbu ten thariqah Naqsyabandiyah zikire sethithik niku 165. Khususnya menawi mungel kalimat Allah, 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 Allah. Minim ukuran niku. Ukuran ihsan, iman, Islam. Telu niki ndadekno wong kramat sebab niki langsung dari Allah liwat malaikat Jibril diulangno Kanjeng Nabi diulangno datang jamaah. Sing dawuh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kaget. Nalika Kanjeng Nabi dakwah ternyata wonten tiyang nyelonong melbu. Wonge ngguwanteng, klambine putih, rikmanipun cemeng. Mboten ketok payah sapa siki. Tiyang niku unik, lenggahipun menika sukunipun Kanjeng Nabi ditutukno ambek sukune tamu. Dengkule tamu niku dipepet ambek dengkule Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar sing pirsa teng mriki pun hontok-hontok atine. Sapa kurang ajar kok wani nembek Kanjeng Nabi kaya ngoten. Kok wani nembek Kanjeng Nabi kaya ngoten. Dadakno takok, akhbirni ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Qala antasyhada alla ilaha illallah bla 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 sak teruse. Mantun dijawab dening Kanjeng Nabi dipun Kanjeng Nabi jawab bla bla bla. Dadakno sing takok niki mengatakan sadaqta ya Rasul, sadaqta ya Muhammad. Engkau benar wahai Muhammad. Sayyidina Umar niki nyuwun sewu, iki aneh, takok benerno. Mari takok dijawab kok benerno Kanjeng Nabi. Nek aja takok. Tanglet malih qala ya Muhammad akhbirni anil iman. Qala antu mina billah bla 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 ngatos akhir. Dijawabane sadaqta ya Muhammad, engkau benar wahai Muhammad.
Nomor telu, ya Muhammad mal ihsan. Apakah ihsan? Dijawab an ta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Tiga ilmu inilah yang diajarkan Wali Songo nalika masuk Kabupaten Tuban iki. Pertama yang dikenakan apa? Akidah. Akidah. Nomor kali ibadah. Nomor tiga akhlakul karimah. Gusti Allah nyuwun sewu paring dateng kita wau akal. Akal. Ten ayat yang terakhir niku wonten kalimat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Gusti Allah tenggene Bani Adam sing mulya niku dipun paringi fadl, keistimewaan oleh Allah. Apa keistimewaan diantaranya yang diberikan Allah kepada manusia? Inggih menika akal. Ternyata nyuwun sewu, akal ini kalau tidak dibimbing niki bahaya banget nyuwun sewu. Akal itu kalau nggak ada pencerahan agama, tidak pencerahan wahyu, mikir karepe dhewe pasti salah. Akal itu kalau nggak dibimbing oleh agama bisa geladgrah, bisa salah, bisa keliru Bapak Ibu. Itulah Allah mengutus Rasul supaya membimbing manusia. Yang dibimbing salah satunya adalah akal manusia supaya taat dengan aturan Allah. Aturan Allah. Kula gelek dulinan ambek bocah-bocah ten kelas. Ibu-ibu nyuwun sewu. Jenengan menawi kula tanggeti cara matematika. 4 dikurangi 3, 4 dikurangi 1 niku sama dengan berapa? 4 dikurangi 1 sama dengan berapa? Sepakat. 4 dikurangi 1 sama dengan 3. Wabeh akal nompo. Karena apa? Hitung-hitungannya pasti rugi, mesti berkurang. Tapi wong dibimbing agama ternyata Allah mengajarkan tidak selalu 4 dikurangi 1 sama dengan 3. Ngriki wonten 4 dikurangi 1 tidak sama dengan 3. Wonten ngriki. Ya sida gak lulus ujian temenan. Putra jenengan ujian kok 4 dikurangi 1 gak dijawab 3. Ya salah ngono coba. Nah, awawan iso lulus ujian dunya. Muga-muga iso lulus ujian dunia, ya lulus ujian akhirat. Akal kita dibimbing oleh agama. Wong niku nek pun mikir kaya-kaya dadi filosof kaya ngoten. Kaya pikiran bener coba. Dan ini harus dihargai, mboten saged. Kaya apa pikiran manusia harus dibimbing oleh agama. Kaya apa hebat harus dibimbing oleh agama. Nek mboten bisa bahaya. Nyuwun sewu, jenengan pirsa cerita ten Quran Ashabul Kahfi. Nggih, Ashabul Kahfi. Ten gua pinten taun? Pinten? 300 tahun ditambah 9. Nggih. Iya, ditambah 9. Di logika terima? Mboten. Lah kok iso nduk gua sakmono suwene tilem. Nah terus jenengan tilem 309 tahun. Iya Bapak bingung iki wong banget nggih. Nggih. Lah wong tulune tok niku 300 punjul 9, 300 tahun punjul 9 tahun coba. Niku Ashabul Kahfi. Enek wong maca Quran diterjemah, dimaknani pakai otak tanpa bimbingan kiai, tanpa bimbingan nabi, tanpa bimbingan tafsir akan mengatakan itu adalah cerita fiksi. Gak mungkin cerita fiksi itu. Surat Kahfi ngajeng Allah dawuh, nahnu
naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Allah sampun dawuh, cerita dalam Al-Qur'an al-haq, benar. Di mana kebenarannya? Diteliti oleh ahli arkeologi. Sing neliti ahli arkeologi. Dan Quran wonten malih. Enten kota jenenge kota Iram. Atas pirsa. Iromazatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Kota Iram niki teknologinya majunya luar biasa. Rumah-rumah niki nyuwun sewu. Cagake omah niku dipun sebat mulawwan bizahab wal fizzah. Cagake omah biyen kraton-kraton niku terlapisi oleh emas dan perak. Lah wong sakniki nyonto ya napa omahe dilapisi emas, dicat warna emas. Dicat warna silver. Nyonto lho Quran Iromazatil imad. Diteliti di mana ini coba? Oh, ini zaman Nabiullah Hud alaihissalam, ditemukan di kedalaman berapa meter, ditemukan ternyata benar, diteliti oleh arkeologi. Ini yang Allah dawuhkan, nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil. Cerita dalam Al-Qur'an bukanlah cerita fiksi, tapi al-haq. Itulah akal harus dibimbing oleh agama, dibimbing oleh Al-Qur'an, dibimbing oleh wahyu, dibimbing oleh baginda Rasul. Jenengan kan pengikut Nabi Muhammad, maka harus taat. Saat ini yang paling gampang, apa betul bahwa 4 dikurangi 1 tidak sama dengan 3? Sekarang kita saksikan, niki ada kertas. Kertas niki nyuwun sewu, nek didelok sudute lak papat ta. Niki lak sudute papat. Nah, niki 1, 2, 3, 4. Kula jupuk situk. Nggih. 4 dikurangi 1 ternyata tidak sama dengan 3. Tambah 5 coba. Aneh kan? Dikurangi tambah 5. Ngeten niki dibahas teng Quran. Bahas napa bape jenenge az-zakatu. Makanya teng fikih zakat itu maknane sanes an-nuksonu mboten. Az-zakat an-numuwu, az-ziyadah. Wong sing zakat ditambahi dening Allah Subhanahu wa taala. Tambahi hartanya 1, ingkang nomor kali ditambahi kesehatannya oleh Allah. Bondo niku nek disimpen, dipangan mesti nduk rumah sakit, Bu. Boleh dibuktikan? Kita buktikan bersama kalau tidak percaya nanti. Jamnya tinggal 2 menit. Kula ndamel sumur, bapak niki ndamel sumur, semayan, kapan tok nggoni? Omahku iki tak nggoni mben lah. Iya. Bulan Maret tak nggoni sadurunge Ramadan, pokoke wis manggon. Kula manggen. Kula nggene omah kula. Ternyata bapak niki semayan bulan Maret manggen mboten siyos sebabnya apa? Oh, bapak niki oleh panggilan tugas ten Surabaya. Akhire omah gak dinggoni, sumure nganggur. Sumur kula mulai kula damel, kula pundhut bendina. Toyane kula damel nyuguhi tamu-tamu nalika kula pindah jamaah pengajian tak rawuhno lanang, tak rawuhno wedok, tak rawuhno remaja masjid, tak rawuh penuh, tak rawuh sinten mawon kanca-kanca. Guru-guru tak kelompokno kabeh, kula pundhutno banyu king sumur. Pun kalong pinten niku coba. Lajeng mangke diukur ambek sumuripun bapak sing mboten dipanggeni. Kira-kira dukure padha mboten? Padha. Padha. Sami. Apalagi dipakai 2 tahun. Sumur dipakai terus. Nyuwun sewu coba. Diambil tiap hari untuk nimba, untuk masak, untuk apa coba. Makin jenengan mlebet sampean ukur ambek sing niki. Padha? Padha. Pun 2 tahun gak dinggoni, wani ngombe banyune. Mendem-mendem, sakit-sakit nang rumah sakit. Makane nek duwe bondo lah
Mbuh ngene iki mbuh ngoten ngeten lho ngaten. Makane aja gegem. Lah nek cilik gegem jenengan dongano nak aja gegem terus nak. Ngoten. Bape bayi niku sifate ngoten niku mesti gegem. Lah niki ngoten. Contoh sing terakhir, nyuwun sewu. Natos neliti penyakit kanker payudara. Yang terbanyak menimpa pada siapa? Kan ibu-ibu. Pada usia berapa? Dan anaknya berapa? Apakah mbah-mbah kita yang anaknya 14 dulu kena kanker payudara? Tidak. Kenapa? Karena disedekahkan pada anak-anak kita. Jangan enggan untuk menyodakohkan kepada anak kita, kepada anak lo nggih. Pun salah paham itu. Buat disedekahkan nanti kok. Disedekahkan untuk anak-anak kita coba. Subhanallah. Coba. Sehat ibu zaman dulu. Saat ini banyak ibu-ibu kena ternyata eman-eman nyusoni anak. Takut kalau payudaranya makin sujud. Nggih. Nggih. Wong sakniki wong wedok-wedok niku nyuwun sewu ya Allah coba kepengin tetep almondoku niku coba nggih. Kepengin tetep get up niku tetep. Wane sing tenggene dokter akhir disuntik solikin niku coba. Oh, silikon masa wong. Disuntik silikon kok solikin ya Subhanallah. Niku bahaya, niku bahaya. Bahaya. Alami mawon insyaallah. Kalau perlu diolahragakan sendiri saged. Maca buku olahraga bagaimana mengolahraga untuk wanita ada. Untuk menghindari kanker wonten olahraganipun kerjasama dengan rumah sakit Islam, rumah sakit umum wonten. Nggih, menghindari napa kanker napa niku tumor niku lewat kerjasama. Masjid mengenai kerjasama penyuluhan kesehatan. Pada ibu-ibu suatu saat materinya monggo saya. Barangkali itu aja dulu barangkali karena waktulah yang memisahkan kita. Belum sampai kepada inti bahwa akal itu harus dibimbing oleh Al-Quran. Akal itu harus dibimbing oleh agama. Belum tentu rasional kita mengatakan ini baik, tapi belum tentu agama mengatakan itu baik. Belum mungkin kita makan, tidak mungkin kita mengatakan ini benar, Al-Quran mengatakan tidak benar. Maka kita harus mengikuti aturan Al-Quran. Insya Allah akan selamat. Ada contoh yang terakhir tapi kita terikat oleh waktu, maka sampailah pertemuan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan pertemuan kita membawa manfaat, barokah, fitini, wad dunya, wal akhirah. Mudah-mudahan pengajian rutin, menika wisata rohani di masjid ini tansah pinaringan barokah saking Allah dan tansah dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Semua langkah kita menuju masjid ini dicatat oleh Allah sebagai ibadah. Semakin hari mudah-mudahan kita semakin dekat dengan Allah, dekat dengan hidayahnya, dekat dengan petunjuknya, dekat dengan rahmatnya, dekat dengan bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita nanti dipertemukan oleh Allah dengan Allah dan juga baginda Rasul sehingga kita kembali dalam keadaan husnul khotimah. Kembali kepada Allah dengan kalimat la ilaha illallah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Jika semanten ngapunten ingkang kathah, aqulu qouli hadza fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم نعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلى الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد